حدنا بالمصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وعلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. Faslun utawi iki iku fasal siji. Lau taroka suratal jumu'ati fi raqatil ula min sholatil jumu'ah. Macane niku jumu'ah nggih, mboten Jumat, jumu'ah. Qara'a fi saniyati suratal jumu'ati ma'a suratil munafikin. Lau taroka lamun ninggal sapa musolli suratal jumu'ati ing surat Jumat. Musolli niki saged imam. Fi raqaati dalem rakaat al-ula kang pertama min sholatil jumu'ati saking salat Jumat. Bisaniyatiin qara'a mongko maca sapa musolli bisaniyatiin dalem rakaat kang kaping pindho suratal jumu'ati ing surat Jumat ma'a suratil munafikin sartane surat al-munafikin. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono al-jumu'ah salatul idi utawi salat id wal istisqa lan salat istisqa nyuwun udan wal witri lan salat witir wa sunnatil fajri lan sunat fajar ini qobliyata subhi niki wa ghairiha lan liyane sholatul id wal istisqa mimma saking barang zakarna kang wis nutur sapa ingsun ing mimma saking barang wa kang utawi ma iku fi maknahu ing dalem maknane ma zakarnahu. Wa idza taraka nalikane ninggal sapa musolli fil ula ing dalam rakaat kang pertama ninggal ma ing surat gua kang utawi ma iku masnunun disunatake ata mongko nekani sapa man sapa musolli man iki fisaniyati ing dalam rakaat kang pertama kedua bil awwali kelawan kang pertama surat kang pertama wasanilan kang kaping pindho. Jadi diwaca karo nek menawi nek nggone rakaat awal ninggal surat sing disunatno niki mangke diwaca nek mburi. Dadi loro dadine. Nggih contoh mawon kaya disunatno surat pertama qul ya ayyuhal kafirun, kedua kulhu, ngoten nggih. Lah kok rakaat pertama mboten maca qul ya ayyuhal kafirun. Nah, mangke tengene rakaat kedua diwaca qul ya ayyuhal kafirun sekaligus qul huwallahu ahad. Ngoten. Li alla takhluwa supaya ora sepi apa salatuhu salate musolli ora sepi min hataini surataini saking iki surat loro. Umpamane kok nek contoh niki nggih umpamane kok rakaat pertama mboten suratul Jumu'ah ngoten nggih. Nah, lajeng mangke teng rakaat kedua nggih suratul Jumu'ah kali suratul Munafikin ngoten.
Walau qara alamun maca sapa musolli fi sholatil jumu'ati ing dalem salat Jumat fil ula ing dalem rakaat kang pertama maca suratal munafiqin ing surat munafikin qara'a mongko maca sapa musolli fisaniati ing dalem kakang pindho suratal jumu'ati ing salat Jumat nggih kados tiyang umpamane kok maca sabihis kali hal ataka kok diwalik rakaat pertama kok maca hal ataka umpamane mergo lali nah mangke nggih nek rakaat kedua ya ora usah diwaca maneh tapi maca sabihis mawon wala yu'idulan orang baleni sapa musolli al munafiqina ing surat al munafiqin waqad istaqsaitu lan teman-teman ngepolake sapa ingsun ngepolake sapa ingsun notok-notokake sapa ingsun dala ila hadza ing pira-pira dalile iki fasal lautarokan ini fi syarhil muhadzabi ing dalem syarahe kitab muhadzab rupane kitab al majmu' selawi jilid muhadzabe namung kali jilid muhadzabi ya majmu'e kitab majmu'e itu 20 jilid faslun utawi iki iku fasal siji aku lho nek angen-angen nggih masyaallah nggih 20 jilid diwaca sak umur kira-kira iso khatam ora nah sak jilite setahun sak jilid nek nggih 20 tahun lho niku ngarang ya lho ngarang lah ngono mboten setunggal kitab sing dikarang niku lho ngono kok dipaidu musonef kok dipaidu wah iku hadis mau do hadis do ya Allah Imam Nawawi niku nggih karomah niku nggih nanti kula terang niku teng drijine ngeten iki mulai ngarang kitab wonten peteng-peteng ngoten nggih sing murup niku drijine ini Imam Rafi'i niku pulpene sing murup niku kitab-kitab niku kathah keterangan katanya nah Nawawi Rafi'i niku sebutin nggih syaikhon nah dadi idza utliqa lafdhu syaikhon fi kutubil fiqh fal murad bihima An-Nawawi war Rafi'i ya beda malih teng hadis idza utliqa lafdzul syaikhon fi kutubil hadis al murad bihima Al Bukhari wa Muslim tengene kitab akidah benten malih terus idza utliqa lafdzul syaikhon fi kutubil aqidah al murad bihima Abu Hasan al Asy'ari Abu Mansur al Maturidi niku ahli tauhid karo-karone ahli akidah usuluddin walau qara alamun maca sapa baleni mari faslun utawi iki ku fasal siji sabata tetep fi shahihi ing dalam kitab sahih apa anna Rasulullah satune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kae nabi ku yutawwilu dawaake sapa kae nabi fir rakaatil ula ing dalam rakaat kang pertama minas subhi saking salat subuh wa ghairi halan liyani subuh wa ghairi halan liyani salat subuh maka ghairuha nggih salat maksude niku subuh niku sing bagus salate mulane dhamire ha dawaake ma ing surat la yutawwilu kang ora dawaake sapa nabi fisaniati ing dalem rakaat kang kaping pindho artine rakaat pertama niku luwih panjang daripada rakaat kedua kejaba wonten hadis atau napa namine wurud nggih wurudul hadis wonten hadis sing nerangno rakaat kedua luwih panjang kados hal ataka kali sabihis niku dawa sabihis hal ataka ya hal sabihis hal ataka dawa al-ataka tapi urute mushaf niku riyen sabihis fadzahaba mongko budalan asale manane ngoten nggih utawa bicara kenging bahas sapa aksaru ashabina akeh-akeh ashab kita ashabus Syafi'i ila takwili hadza marang nakwili iki hadis rupane kana yutawwilu fi raqatil ula minas subhi ila akhirih
Lah mayoritas ashabus Syafi'i ngoten nggih. Niku hadis niki ditakwili, ditafsiri tasian. Ngeten tafsirane ngeten. Wa qalu lan ngucap sapa ashabina la yutawwilu ora ndawakake sapa kain Nabi al ula ing rakaat kang pertama ala saniyati ngalahake rakaat kang kaping pindho. Mulane nggih kados maca Fatihah ki ambak niku ampun masyhur kathah keterangan niku nggih. Maliki lah kena diwaca dawa, kena diwaca terus maliki diwaca dawa 155 huruf. Nek maliki niku 154 hurufe. Lah niku napa namine rakaat pertama nggih dawa maliki yaumiddin. Rakaat kedua maliki yaumiddin. Nah, artinya kan berarti rakaat pertama luwih dawa timbang rakaat kedua. Nah, tapi wong kadang bantah, kacek salif lho, kacek salif kan tetep jenenge luwih dawa. Lah ngoten nggih. Naker beras mawon kecer siji jenenge kurang. Ya masih kecer siji. Nggih, mawon itu beras sak kilo harus ditimbang ana sing kecer siji. Ya tetep kurang jenenge. Harus dibersihno zakat bondone dizakati. Wa dzaba milih sopal muhaqqiqun. Muhaqqiqun niku kula eling temen Kiai kula maknane niku ngeten. Pira-pira ulama kang nyatakake pira-pira perkara kelawan dalil. Niku nek manane ngoten. Wa dzabal milih sapa al muhaqqiqun pira-pira ulama kang nyatakake pira-pira perkara kelawan dalil. Niku muhaqqiqun. Artine memutuskan suatu persoalan itu tidak hanya berdasarkan akal, tapi memang tahqiq temen nggih dinyatakno temen nganggo dalil, mboten asal-asalan. Muhaqqiqun. Jadi pira-pira ulama kang nyatakake pira-pira perkara kelawan dalil. Minhum saking ashabuna ila istighbabi tatwilil ula marang disunnatake niki wadhaban niki kena dimanani milih ya. Wadhabalan milih sopal muhaqqiqun minhum sangka ashabina ila istighbabi tatwilil ula marang den sunnatake ndawakake rakaat kang pertama lihadal hadisi krana iki hadis as-sahihi kang sahih. Wattafaqulan sepakat sapa muhaqqiqun ala anna salisata sak temene rakaat kang kaping 3 warabi'ata lan kakang papat iku yakunani ana apa salisah warabi'ah ana iku aksara luwih cendhek minal ula daripada rakaat kang pertama wasaniyah lan rakaat kang kedua. Nek ngono ketiga keempat Maliki rakaat ketiga diwaca dawa, Maliki ne diwaca endek. Lan jawabno nyendekno piye? Rakaat kedua ketiga keempat niku. Nah ini padha-padha maca Fatihah. Napa sing didawakno? Nggih, Maliki niku rakaat ketiga berarti Maliki, rakaat keempat nggih Maliki yaumiddin. Tapi secara siri nggih, secara siri. Wal ashahu utawi qaul kang luwih sahih wa annahu satemene kelakuan iku la tustahabbu ora disunatake apa as-suratu surat fihi ma ing dalem as-salisah war-rabi'ah. Lah qaul ashah niku mboten disunatno. Tapi ngeten kula nemu keterangan teng Fathul Mu'in niku ngeten. Menawi makmum masbuk boten menangi nok rakaat kedua kepertama niku maca qiraah imam mangke nek saged menangi diwaca nok rakaat ketiga imam tapi bagi makmum masbuk teng rakaat kedua nggih saged paham nggih. Dadi umpamane kula salat rakaat pertama kari berarti kula mboten nemu qiraah suratin apa wacan suratin apa imam. Nah,
kula melu imam, imam ini berarti rakaat kedua, kula nisbat kula rakaat pertama. Kan ngoten nggih? Lah mangke imam rakaat ketiga niku pun mboten maca surat. Nisbat kula rakaat kedua. Niki nek menangi niku dianjurkan utawa disunatno maca surat kula niki. Supaya cek mboten sepi rakaat pertama kedua niki maca surat. Ngoten teng Fathul Muin wonten. Tapi nek mboten ngatasi maca surat, mangke diwaca sak badane imam pun uluk salam. Nah, terus makmum masbuk kados kula niku wau ngadeg nambahi. Nggih, nah nek nambahi nggih jenenge munfarid, salat ijen. Nah ngoten nah. Iku tasih disunatno maca surat. Wis susu. Nggih. Wakilan dikatakan bitatwiliha kelawan dawaake asalisa alaiha ngarekake arabiah. Faslun tawi iku fasal siji. Ya sejatose nggih masih salat sirriyah kados zuhur asar niku rakaat pertama kedua tetep disunatno maca surat. Wis tengerane ngene nek imame cepet nih maca Fatihah padha-padha mari ya oh berarti kadhe maca surat. Ngoten. Nggih. Tetep. Lah mangke ngoten kian makmum niku menawi imam empun mantun makmum niku menawi empun mantun maca-maca ngoten nggih. Terus imame kok dereng pindah nang rukun liya. Kados mawane ngadeg ngoten. Dereng ruku makmume kok wis mari maca Fatihah. Nek salat sirriyah niki otomatis nggih. Lah niki dikengken donga. Ngoten. Utawa maca ngoten. Nah, malah nek keterangan dengan al-aula al-qiraah. Sing luwih utama maca. Ngoten nggih. Dadi supaya napa nggih salat niki mboten wonten menenge. Nek meneng wis pun jelas nglamun. Ngoten. Lah nek gagakane maca terus napa? Diangen-angen bacaane niku wau. Lah angen-angen bacaan niku mboten kok dimaknani setunggal-setunggal tapi secara global. Ada Allahu Akbar. Allah Maha Agung. Lho ngoten niku. Agung Maha Agung niku ya mikir napa gawe langit mau gawe napa ngoten niku. Mboten terus kok kudu terus siji-siji niku mboten. Berarti di secara global. Diangen-angen secara global. Ya, untuk kadang diangen-angen maknane wis marak-marik rono-rono pikiran niku. Ampun. Tapi kulino siswi nggih, nggal titik nggih belajar. Ngoten wis mbok dibuang sedaya nek mun salat niku. Ya saged ngoten. Nggih, dados tetep mawon disunatno maca surat niku tetep mawon. Ngoten. Faslun utawi iki ku fasal siji. Ajma'a sepakat sopal ulama alal jahri ing atase banter bil qiraati kelawan maca bi sholati subhi ing dalem salat subuh wal ulayaini lan rakaat loro kang kawitan karone minal maghribi saking maghrib wal isya ilan isya. Lho mulane nggih rata-rata lari niku ditakoni. Ayo salat banter iku apa ae? Salat siri. Mesti jawabe ngono, salat siri zuhur asar, banter maghrib isya subuh. Jawabe. Nah, niku kurang pas niku. Salat siri niku petang rakaat zuhur, petang rakaat asar. Sak rakaat akhir maghrib, rong rakaat akhir isya. Salat banter rong rakaat awal maghrib, rong rakaat isya. Rong rakaat awal isya, rong rakaat subuh. Niku jawaban sing bener niku. Dadi ulama sepakat maca banter nok nggone salat subuh. Ya otomatis rong rakaat. Rong rakaat awal maghrib, rong rakaat awal isya.
Wa alal israri lan ing atase nglirihake, ngliri walon nggih. Widuri ing dalem zuhur nggih papat zuhur, wal asri lan asar. Wa salisati lan rakaat kang kaping 3 wal fil minal maghribi sing akhir nggih. Kaping kang kaping salisah niku salisun kaping. Wa salisati lan kaping 3 wa rabi'ah minal isya'i saking salat isya. Wa alal jahri lan ing atase banter fi sholatil jumu'ati dalam salat Jumat. Wal idaini lan riyaya loro, wa tarawih lan tarawih, wal witri lan witir. Akibaha ing dalem sause tarawih. Wa hadza utawi iki al jahru iku mustahabun disunnatake lil imami bagi imam wal munfaridi lan wong kang salat ijen. Nah imam munfarid disunatno banter fima ing dalem barang yan faridu kang dhewe sapa munfarid bihi kelawan ma minha saking sholatus subhi ila akhirih. Jadi al jahru niku banter disunatno bagi imam. Tiang salat ijen sing dhewean. Bimayan faridu bihi minha. Ya wis dhewean munfarid. Kita tebanter. Pun. Wa ammal makmumu anapun utai makmum fala yajharu mongko ora banterake sapa makmum bisyai'in ing dalam suci-wici min hadza saking iki ma yang faridu bihi bil ijma'i kelawan ijma'. Wa yusannulan disunatake opal jahru banter fi sholati kusufil qamari ing dalem salat gerhana bulan. Sebab ngeten banter niku sing kathah ngoten nggih niku nek salat bengi. Ngoten lho nggih. Bacane niku banter. Tapi nek id niku wae salat awan kados napa malih wau wonten nggih salat id awan. Salat id awan. Wal israru lan disunatake ngalonake fi sholati kusufi syamsi ing dalem salat gerhana srengenge. Wonten bahasa niku kusuf kalih khusuf. Nggih sing anu pundi nggih? Khusuful qamari ngoten kalih kusufu syamsi no. Ngangge kha kalih ngangge kaf. Kha ngangge kha kalih kaf. Khusuf ngoten. Wa yajharu lan banterake sapa musolli fi sholatil istisqai ing dalem salat amrih nyuwun udan. Wa yusiru lan ngalonake sapa musolli fil janazati ing dalem salat janazah. Idza shallaha nalikane salat sapa musolli ha ing janazah bin nahari ing dalem awan. Nek awan alon. Wa kadza lan iku kaya mengkono-kono yusiru idza shallaha nalikane nyolati sapa musolli ha ing janazah bilaili ana ing wengi. Nek bengi nggih alon, tapi nggih dhisik terusane alal asoh ala sahihi al mukhtari ing atase kaul sahih al mukhtari kang dipilih. Berarti muqabilu sahih nek nyolati jenazah bengi angsal banter lho ngoten lagi nggih wala yajharu lan ora banterake sapa musolli fi nawafilin nahari ing dalem pira-pira salat sunat awan ghairi makang sakliyane perkara zakarna kang wis nutur sapa ingsun ing mah selain yang saya sebut napa niku minal idi saking salat id wal istisqa ilan salat istisqa. Waqtalafalan berbeda pendapat sapa ashabuna pira-pira ashab kita fi nawafilil laili ing dalem pira-pira salat sunat bengi. Faqila mongko dikatakan, faqila mongko miturut kil
Kil iku pendapat sing mboten diketahui sinten pendapat. Memang mabni majhul. Nah, mabni majhul. Ala yajharu orang banterake sapa musolli. Wonten sing sunat bengi nggih mboten banterno. Wakilan kil miturut kil nggih. Wakilan miturut kil. Nah niki saged ugi alasane ganggu niki. Ya, gitu nih. Soko alasane ganggu wong turu. Wakilan dikatakan atau miturut kil titik kali ya jaharu banterake sapa musolli. Wasalisu utawi kaul kang kaping 3 wa huwa utawi asalis iku al ashahu kaul kang luwih sahih. Wa bihi lan kelawan al kaul asalis qata'a mesti sapa al qadhi Husain Imam al qadhi Husain wal Baghawi lan Imam al Baghawi. Rupane napa? Asalis niku yaqra'u maca sapa musolli bainal jahri ing dalem antarane banter wal israri lan alon. Berarti napa? Sedengan. Nah. Walau fatadulamun pot ing musolli. Pot niku telat tidak memperoleh. Ya pot niku kodok lah cara salat sing telat. Ngoten lho. Akhire nggih salat niku kodok. Ngoten nggih. Lan walau fatadul lamun pot ing musolli apa salatul laili apa salat bilaili. Ana ing wengi. Dadi umpamane ana wong telat salat bengi. Terus dikadani teng awan kayak subuh ngene diarani bengi dalan kerinan boten dijarak kerinan ngoten nggih dadakan terus tangi-tangi wis jam 8 wis awan umpamane terus diqadha berarti ngono ku salat bengi diqadha no awan pun faqadha mongko ngadzani sapa musolli ha ing salatul faid al faid salat al faid salat sing telat fin nahari ing dalem awan pun nah saiki sebalike au bin nahari utawa telat salat ing dalem awan au bin nahari niku diatosno dhateng bilaili ai fatathu sholatun bin nahari. Sholat asar umpamane nggih. Telat. Duka lali iso uga duka lali. Iso duka lali. Kula niku nate. Nggih anu mawon cerita mawon. Yo pancene napa nggih? Kadang kulinane niku sholat jamaah. Wonten tiyang ngoten nggih. Kulinane salat jamaah. Wis suci dina uzur gak jamaah. Lho ngoten niku terus bengi ngono eling. Lho. Aku mau nak poso kudu. Lho ngoten niku nate ngoten niku. Ngoten niku nate. Lho. Dia tahu, dia angen-angen. Iya, durung salat durung. Lho ngoten, durung. Dadi wonten tiyang lali salat iku wonten. Yang lali salat itu napa? Wonten. Ya jenenge wong lali ya aja disalahno wong lali. Gusti Allah dhewe mboten nyalahno. La tu akhidna in nasina aw akhtana. Lho terus mantun niku dikodokno bengi. Lah ngoten nggih. Padahal umpamane salat asar telat salat asar kan siri diqadana bengi. Lho apa terus nek bengi diqadana bengi terus apa maca banter apa maca jar ngoten lho nggih. Kaya subuh niku wau salat bengi mestine banter bareng diqadana awan apa diwaca banter. Lho ngoten lho nggih. Paham nggih? Nah niki ulama mangke wonten jawaban itu. Bilaili ana ing wengi. Nah pertanyaane fahal yuk tabaru apa to diwilang-wilang
fil jahri ing dalem banter wal isrori lan alon apa sing diwilang-wilang apa waktul fawati waktune telat am waktul qadai utawa waktu qadha apa sing diitung banter alon niku salat telate apa waktu telate waktu salat telate apa waktu qadha nggih saged sampeyan nggih nah iki pertanyaane ngoten sing diwilang-wilang sing diitung banter alon iku apa waktu fawat apa waktu qadha nek kados contoh kula mau nek umpamane waktul fawat ngadani subuh no, jam 09.00 ya diwaca alon ngoten lho nggih nah, tapi nek kok diwaca waktul fawat ya berarti diwaca banter nek ngitung waktul qadha berarti diwaca alon mergo no salat ngene awan nggih paham nggih mamane qadha asar tekek bengi lah nek ngitung waktul fawat niku berarti maca alon nek ngitung waktul qadha berarti maca bengi mergo qadha enak ngitung waktu qadha berarti maca banter mergo qadha teng bengi nggih paham nggih ngoten nggih nah niki terus ulama beda pendapat fihi iku tetep ing dalem jawabul istifham jawabu hal niku nggih wajhani utawi ana wajah loro adharuma utawi luweh jelas-jelase wajani iku yuk tabaru diwilang-wilang apa waktul qadha waktu qadha lah sing azhar qaul azhar niku sing dihitung waktu qadha berarti umpamane ngodoi subuh jam 09.00 awan iku diwaca alon waktu qadha ora kan alon nek umpamane ngadzani asar nek nggone waktu bengi berarti diwaca banter ngoten nggih wakilalan dikatakan yusirru ngalonake sapa musolli mutlakon kelawan mutlak alon masih iku salat awan bengi kene qadha alon ampun walam lan ngerti sapa sira jahra sak temene banter fi mawadhi'i ing dalem pira-pira panggone al jahru wal israra lan sak temene alon fi mawadhi'i dalem pira-pira panggonane israr iku sunatun sunat jadi salat iku nek nok panggonane banter nggih disunatno banter nok panggonane alon ya disunatno alon laisa ora ono apa al jahru wal israr iku biwajibin wajib boten wajib umpamane boten ngoten nggih sah mawon salate walau jahara mongko lamun banterake tapi nek berhadapan kali tiyang awam tengah masyarakat nggih repot salat maghrib Pak kadang mulai imam salat maghrib Pak banter ngoten ini pun biasa berhadapan kali napa tiang awam cara yang napa masyarakat tapi mboten sunah mboten wajib mboten sunah tapi urip tengah masyarakat aja nglawan harus masyarakat kan ngoten pamane wis senajan sunah to ya lakonono sunah dadi masyarakat sik ora napa ora harus timbul ucapan yang atas ngaten niku. Falau jaharo niku nek memang napa mboten lunane pamane kok niku sing lurus nah terus mboten kelaku nang masyarakat nggih diparingi penjelasan. Falau jaharo mongko lamun bantrake sapa musolli mau di al israr ing dalem panggonane alon aw asaro utawa ngalonake sapa musolli mau di al jahri ing dalem panggonane banter wa sholatu mongko utahe salate musolli iku shahihatun iku sahih walakinahu tetapi ne musolli iku irtakaba nglakoni sapa musolli al makruha ing perkara kang disengiti makruh karohata tanzihin
lawan makruh tanzih. Mboten sampai mendekati haram mboten. Nek makruh tahrim niku lah mendekati haram. Makruh kalih wonten makruh tanzih, wonten makruh tahrim, mendekati haram. Wala yasjudu lan ora sujud. Sing kula semrati makruh tahrim niku ngeten. Wonten nyolati jenazah ba'dal asar. Nyolati jenazah ba'dal asar. Nah, niku ngeten, salat jenazah niku dengan catatan. Ini ba'dal asar ngaten nggih. Menawi jamaahipun kumpul nggih, atawin telat napa? Akhir waktu. Ngaten nggih? Telat akhir waktu niku salat jenazah ini. Menawi jamaah pun kumpul boten telat waktu salat asare niku salat jenazah ini. Sebab salat ba'dal asri niku napa? Makruh. Kejaba ning sing duweni sebab ngoten. Tapi jenazah nggih sebab. Sebab mutakodim yan. Tapi nek dijarak ngoten niku dijarak. Dadi wis jamaah pun kumpul. Nah, waktune sih, waktu asare nggih mboten kuwatir telat salat asare. Nah, kok terus napa? Salat asare didhisikno, janazahe no ba'dal asar. Ngoten niku nggih saged makruh tahrim. Makruh yang mendekati haram. Tenggene ini napa namanya Allah. Hasyiah Al-Baijuri, Fathul Qarib. Insyaallah. Mboten jenengan tingali jenengan iki makruh niku wae. Nah, makruh niku saged makruh tahrim. Nggih mboten diinggirno ngoten mawon mboten ana apa. Nggih, utawa disisihno diinggirno ngoten mawon. Mboten ana. Nggih. Dados sarta sing ngeten nek jamaah niku pun lengkap pun kumpul. Sing nyolati niku lho pun niat nyolati derek pun kathah. Ngoten nggih. Lajeng mboten wedi telat salat asar. Nah niki janazahe disolati riyin. Nggih, paham nggih? Tapi menawi ngrantos jamaah supaya kathah sing hadir nggih. Nah, lajeng utawa wedi telat salat asar, nggih salat asar riyin. Harus sabadane terus salat jenazah. Bab niku nek tengene anu niku makruh tahrim niku. Mboten makruh tanzih. Tanzih itu bersih. Makruh tahrim itu makruh sing bisa mendekati haram. Niku saged mendekati haram. Napa deh? Nggih. Nggih masih disolati riyin terus diinggirno. Nggih mboten lho. Dadi pun disolati terus didalaken ta. Oh, mboten siya. Mboten sing diitung mboten teko jenazah jamaah pun kathah apa dhewe. Nek wonten sing ditunggu niku
Terus kuatir salat asar niku telat waktu niku salat asar iki. Betul ana apa? Nggih, wong nggih nyeleh tok itu kae. Mboten. Mboten. Nggih diinggirno lah istilahnya apa disisihno ngoten lho maksud niku. Dadi wong iki gak terus terkesan kaya sujud nang kali mayit. Jenengan ki menawi iki piyai. Sering yai ini asar ngoten niku salat jenazah riyen pun mesti. Aten. Mari zaman kula elingan kula biyen waktu tasih alit-alit ngoten. Nganti nyolati jenazah asar. Ngoten niku nek sekirane pun jamaah pun kathah nggih salat jenazah riyen. Nggih, mantun niku diinggirno. Diinggirno terus salat asar. Terus ngoten niku menghindar supaya mboten salat sak badane asar. Ngoten lho nggih. Insyaallah keterangane niku dengan niku makruh tahrim ngoten. Bisa mlebet makruh tahrim mangke. Jenengan tinggal teng Hasyiah Al-Baijuri insyaallah. Utawa teng ngene anu niku wonten. Ini Hasyiah Yanah niku wonten. Pundi wae. Karo hatta tanzih niki. Wala yasjudu lan ora sujud. Jadi mboten sampai makruh tahrim mboten. Wala yasjudu lan ora sujud sapa musolli lisahwi krana lali. Waqat qaddamna lan teman-teman disena sapa ingsun anal israr sak temene ngalonake fil qiraati ing dalem maca qiraah niku maksude qiraah Quran nggih utawa Fatihah. Wal adzkar lan pira-pira zikir al masyru'ati kang disyariatake fi sholati ing dalam salat iku la budda ora kena ora niku harus nggih fi ing dalam israr apa min ayyusmi'a ya min iki dadi fa'ile la budda iku ora kena ora fi ing dalam israr apa min ayyusmi'a saking yen to aweh rungu sapa musolli nafsahu ing awak dhewe ne musolli. Dados israr niku sapiro sih? Batasane israr niku. Batasane israr niku sekirane kupinge niku krungu. Ngoten lho nggih. Krungu niku mboten ukuran wong kopok, mboten ukuran ana rame-rame. Ngoten lho nggih. Dadi umpamane kok kopok utawa ana rame-rame, setelan suara sakmono iku kok normal, waras iku wis krungu. Ngoten lho nggih. Nggih, saged dipaham ngoten nggih. Dados krungu niku nek wong normal ya, krungune wong normal iku sak pira. Ngoten lho nggih. Lah nek wong kopok piye? Yo umpamane kok normal ngono iku wis krungu. Umpamane nek nggon rame-rame piye? Umpamane ngono iku normal ya wis krungu. Nah, sebab ngeten nek tiyang kopok terus memaksakan kupinge kudu krungu. Dadine napa? Dadine banter wong nek sebelah ya. Iki bantere wong iki. Lah ngoten nah. Lah umpamane salat nggon rame, umpamane pinggir dalan war-war kendaraan, dipeksa kupinge kudu krungu. Ya dadine suarane banter. Mboten ngoten lho. Mboten ngoten. Umpamane kok normal swara sakmono iku kira-kira wis krungu. Ngoten nggih? Saged dipahami nggih? Nggih. Nggih krungu. Nggih. Nggih. Tapi nggih krungune nggih. Kula ki ambane pamane kok walon seru yo makroce huruf nata makroce huruf yo rada angel prosa kula iki. Nggih ta nggih. Nggih, dadi yo tetep ki
Nggih. Nah, saniki ngeten. Wis pokoke krungune. Ya sekirane wong liya ya mboten terganggu. Fa illam yusmi'ha. Lho niki lamun ora aweh rungu sapa musolli ha ing nafsahu min ghairi aridin saking tanpa perkara kang ngaling-ngalingi. Perkara kang ngaling-ngalingi niku kados kopo, kados rame, lagotin. Lam tasih mongko ora sapa qiraatu qiraae musolli. Mergo niki termasuk rukun qauli. Nah niki nggih. Ngapunten jenengan tingali teng tiang-tiang awam niku lak kuwatah sangat. Wonten 5 rukun qauli niku. Dengan tingali teng Safina, ya wonten. Wis teng pundi kita fikih. Terus gini kok malan Haji Mausul wonten rukun maknawi ya nggih. Nah, tengene anu sing masyhur iku rukun qalbi niat, rukun qauli wonten 5, rukun fi'li niku sisae. Rukun qauli niku nggih maca Fatihah, takbiratul ihram, maca Fatihah, tasyahud akhir, maca sholawat, uluk salam pertama. Niku kudu muni. Terkadang lak wonten tiyang salat meneng lambene mboten apa blas. Lha kok ditakoni, "Sampeyan salat mau maca Fatihah?" "Maca." Kok lambene gak obah-obah? Nok jero ati. Mboten kenek. Mboten kenek. Nggih, mboten kenek. Lah kaya umpamane wis insyaallah jenengan pun baleni mboten apa. Kaya tiyang nggih badhe salat. Lho niat iku tengene ati. Cuma badhe salat niku terkadang maca usolli fardhu dzuhri arba rakaatin adaan mustaqbilal kiblati mamal lillahi wa makmuman lillahi taala. Kali ngoten barang. Niku teng pundi-pundi kita fikih niku sunat. Untuk membantu kelancaran ngrentekno niku lho. Dadi niku mboten niat niku, mboten. Ngucapno sing arepe ngucapno niat sing arepe dikrentekno nang nggone jero ati. Nek niku diarani niat. Mboten bener niku. Wong niat iku nang jero ati. Dadi niat iku nang jero ati, gak ana wong weruh. Bahkan itu fikih niku. Nek umpamane apa sing diucapno iku gak padha karo sing dikrentekno nggone jero ati, sing diitung sah niku sing nang jero ati. Contoh kula salat zuhur. Ngadeg usolli fardhu asri arba rakaatin. Allah. Ati kula ngrentek usolli fardhu dzuhri. Sah napa mboten? Sah, mergo sing diitung nang jero ati. Ono nek sampe kok niat asar. Ya mboten semerap oleh nek nang jero ati niat zuhri. Lah padha-padha usolli salat zuhur, usolli fardhu dzuhri arba rakaatin. Allah. Atine ngrentek usolli fardhu asri. Lah sah napa mboten? Mboten sah. Sebab sing diitung niku nang jero ati. Ngoten nggih. Mula ana tiyang niku tetep terus pundi mawon sebatas husnudzon. Nggih. Nilai keapiane wong niku tetep husnudzon. Iya nggih. Sae napa awon, sae niku husnudzon. Nggih. Nggih. Nggih boten sah. Nggih. Nggih. Jenengan tengene kitab Kasyifatus Saja syarahe Safinatus Shalah nggih. Kasyifatus Saja. Nah, niku malah diterangno anu setunggal-setunggal. Kaya umpamane Fatihah niku teng pundi mawon. Anu tasdite. Nek kados anu bareng kadang kok tasdid ngoten mawon.
hitungane ngoten mawon. Ngene ku anu terus mamane Robbi nang ngene bae mau. Assalamu ning sine. Nah niki ngeten, cara napa namine kados salam pertama rukun. Nggih. Rukun. Malah iyakan itu kan jarak kufur. Lah ngoten. Nggih. Mboten trimo mboten bat napa, mboten sah salate mau. Undine. Nggih. Dadi ayusmi'a min ghairi aridin. Fa ilam yusmi'a lamun ora awe musa-musa liaing nafsahu min ghairi aridin lam tasihha mongko ora sah apa qiraatu. Niki qiraate sing mboten sah lho. Nek qiraate mboten sah berarti nalikane teng salat niku kudu dibaleni. Tapi nek mboten dibaleni sampai uluk salam, nggih sing mboten sah qiraate, tapi nggih salate mboten sah. Ngoten nggih. Nggih, hae. Dadi umpamane tiyang umpamane maca Fatihah keplicuk umpamane ora ditasdid utawa napa wonten salah sijine hurufe sing mboten suwe kare makhraje umpamane ihdinas siratal nganggo sin. Nah, mantun niku dibaleni ihdinas siratal umpamane ihdinas siratal mustaqim wonten yang jenenge tiyang lan jenenge tiyang umpamane keplecuk umpamane ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim umpamane. Nah niku mboten sah qiraate dibaleni ihdinas siratal mustaqim. Nah umpamane kok diterusno mawon ngoten lho nggih nggih mboten sah salat wong rukune cacat. Wala dzikruhu lan ora zikire. Nah nek iki zikir sifate zikir niki napa namine sunah nggih. Nggih mboten oleh ganjaran kesunatan. Lho ngoten lho nggih. Tapi nek qiraah niki kok qiraah napa sifate sing wajib kaya Fatihah, kaya zikir ya saged at-tahiyat niku nggih. Niku nggih mboten anu nggih. Kados kula anu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Wonten tasdite niku. Jangan bukan kasifatus saja niku. Ayyuhan nabiyyu. Oh ditasdid. Nek ayyuhan nabiyyu mboten napa-napa. Diwaca hamzah mboten napa-napa. Pun nggih. Faslun qala ashabuna yustahabbu lil imam fi sholatil jahriyah ayyaskuta arba'a saktatin. Ola dawuh sapa ashabuna pira-pira ashabito ashabu Syafi'i yustahabu disunatake lil imami bagi imam fi sholati ing dalem salat al jahriyati kang bangsa banter apa yaskuta yen to meneng sapa imam arba'a saktatin kelawan papat pira-pira meneng. Lho imam niku ana meneng. Tapi meneng niku mboten hakikate meneng lho ya. Meneng niku artine tenggene meneng niku diisi bacaan. Ngoten lho, kados umpamane antara nggih mangke wonten mburi antara amin kalih maca surat. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mantun waladdallin niku meneng gian sakta. Maca Rabbighfirli. Sae maneh Rabbighfirli wali walidayya wal muslimin ngoten niki mboten patengene i'anah niku ngoten. Nggih. Niku mboten asal dawa menenge. Nah, mangke nek pun amin. Mantun amin antarane amin kalih badhe maca surat niki meneng. Tapi hakikate mboten meneng. Nggih. Nah nek sing keterangan kula maca surat sing arepe di maca surat sadurunge sing arepe di waca utawa maca donga. Ngoten nggih. Lah tujuannya apa? Niku nek salat jahar nggih, memberi kesempatan kepada makmum untuk membaca Fatihah. Walaupun berpikirkan wis makmum mari, lah baru Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Nah,
makmume ngrungokno bacaane imam nek dhuwur wingi nggih. Selagine krungu cetha. Nek krungu gremeng makmume disunatno maca surat. Ngoten lho nggih. Ngoten. Lah terus napa nggih? Mulane awal niku kula nerangno salat niku wonten tiga macam. Wonten dadi imam, dadi makmum, salat ijen. Niku aturane beda-beda. Ngoten lho nggih. Imam iku ngene, nek makmum kudu ngene, nek salat ijen niku kudu ngene. Malah bebas temen nggih salat ijen niku. Maca surat Al-Baqarah ya ora apa-apa. Ngoten nggih. Nah, pun sampeyan mawon pun awan Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzina an'amta 'alaihim wa alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi adawaiha wa afiyatil abdani shifaan lil absari wa ala alihi washabbihi wasallim. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qad wa tanfariju bil qurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatim wa istal ghamam wa jil karim ala alihi washabbihi fi kulli muhatin wa nafsi bi adati kulli ma'lum lak. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamna kama rabbayana shighara ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولأستاذنا ولآبائنا ولأمتنا ولجداتنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا ورفاة وأهلا مباركا وحسن الخاتمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. Mendung pun kesusu nggih. Kudanan dalan mboten ora. Tapi muga mboten. Nggih. Mendung niki nggih. Alon-alon Banten